Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran memakai kitab tafsirul Jalalain, insyaallah bisa kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Humazah utawi Suratul Humazah iku makiyatun bangsa Mekah temurune, au madaniyatun utawa bangsa Madinah temurune. Tis'a ayatin iku ana 9 ayat. Kenapa dinamakan Suratul Humazah? Karena dalam surat ini disebut tentang Humazah. Siapa Humazah itu? Wong sing senengane ngrasani wong liya. Sedulure mukmin dirasani. Kadang ngono kuwi hobi, nggih. Kudune diilangi dhewe. Sing iso ngilangi awake dhewe angel, dikandhanono ya angel. Kudu awake dhewe sing sadar iki ora kena, iku haram. Aku kudu mandek saka ngrasani. Biasane wong sing jagongan kesuwen cenderunge akhirnya terjerumus dalam ngrasani. Ora jagongan aja kesuwen. Ya tetep jagongan tapi aja kesuwen. Nah kesuwen ku tetep ndindi. Kabeh wong mbok rasani kaya kamu sing paling apik dhewe. Itu kesombongan anu nggih. Terus kemudian mencela sifat-sifatnya kaya ngene, kaya ngene. Lah terus kamu piye? Lali. Kalau orang lain punya salah 5 dan kesalahanmu 50 piye jajal. Orang ngisin-ngisini di hadapan Allah kelak. Iku Humazah. Wong sing senengane ngrasani lan nacat. Waduh, nek mbok cacat ya ora ana wong bener. Kabeh wong cacat kabeh. Mungkin kecuali malaikat dan nabi ya. Mesti ana cacate menungsa. Mbok goleki terus kowe entek wektumu kanggo nacat wong. Lah kamu sendiri mau berkarya baik kapan? Kadang-kadang ngoten niku nggih. Lah terus niku 9 ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wailun utai ciloko uta azab uta neraka wel kalimatu azabin ayyat kesetai wailun iku kalimatu azab awadin uta sebuah dataran fi jahannam ainun jahannam wailun te ciloko mau uta azab mau kuli kuli humazatin. Jadi kanggo wong sing ngrasani wong senengane ngrasani terus. Terus kemudian ana seneng nacat wong liya. Apalagi nek kamu belajar ilmu politik, tidak ada kebijakan pasti mengandung unsur positif dan negatif. Tinggal seorang yang bijak akan mencari yang positifnya lebih banyak. Tapi pasti ada negatifnya. Anak mugula ini negatifnya terus, ya negatif terus. Lah padahal kamu di besok, mimpin ya butuh ngono kuwi, butuh mengambil kebijakan. Mesti ono positif, ono negatif. Perlu belajar ilmu sing akeh, dengan begitu kamu gembar wawasanmu. Kadang ki ora belajar jadi terus koyo-koyo ngono. Lah ikul-ikuli humazatin kang wong sing senengane ngrasani lan nacat wong liya. Humazah iki wong sing akeh. Nek kadang-kadang jenenge wong ya kadang-kadang ngono. Tapi nek akeh dadi hobi repot kuwi. Repot. Mulane nek jagongan aja kudu suwen to santri ya. Mbok kabeh mbok rasani. Bapakmu yo mbok rasani, ibumu. Ya terus piye lho kamu terus
kowe arep urip koyo piye, maksudmu piye ngono. Kowe kudu ditakoki kamu tuh maksudmu piye ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Lumazah. Lumazah iku beda-beda anu tok caranya. Wong sing nacat wong liya dengan memicingkan mata atau alis. Kadar dik nih. Kadar dik nih. Lah kamu tuh apa? Kok kadar dik nih? Lah terkadang mbok cacatmu apike luwih akeh. Ya mesti ana cacat limo, apike 1 juta. Lah dapurem. Cacat mung 100, ora trimo 5, apik mung mbuh ana pira. Ora nganti 1 juta. Ngoten lho nggih. Kula wis saiki wis maca surah iki ubaran haram. Aja memicingkan mata maupun alis. Lumazahi kasirul hamzi mazah walamzi iku sing akeh kasirul hamzi ai buka isyarah sing ngenyek ini berarti karo wong liya menyepelekan aja ya Allah angel ya dadi wong apik iku ternyata angel ai ghibah itu sing rasane nazalat istemurun apa surah al-mazah mu piman ing dalem wong kana ana sapa man iku ya tabu wis ngrasani sapa man ngrasani annabi ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan wong mukmin ka Umayyah bin Khalaf wal Walid bin Mughirah wa ghairi manal yani Umayyah lan Walid allazi iya wong ya wong senengane wong ngenyekan karo ngrasani iya wong jamaah kang ngumpis ngumpulake sapa lali jamaah ana sing maca jamaah sing maca jamaah Ibnu Amir Hamzah Khalaf dan Al-Kisai nah jamaah tanpa tajdid termasuk Imam Hafiz dan mayoritas ditakwif ya halifu tetakwif jamaah wa tasjid ilang tetasjid jamaah malan ing bondo wa andada dan wis ngitung-ngitung ngono sopa aladhi hu ing malam ay aksa tegesi wis ngitung-ngitung ngono sopa aladhi hu ing malam wa ja'ala lawis dati ake ngono sopa aladhi hu ing malam mau udatan ing kang kanggo sangu li hawadi sidahri kanggo kerepotan-kerepotan ini mongso wah, wong nak wis duwe akeh tabungan akeh kan merasa aman ngono. Orang yang sudah begitu terus nyepelekno wong liya. Yah sabu. Nyongko ngono sapa alladzi. Li jahli krana bodhone alladzi. Anna malahu ing sakmene bondone alladzi iku akhlada iso gawe abadi. Apa malu mau aja alat kesedati ake apa mal hu eng alari khalidan ingkang abadi layamu tu hal ora mati sapa alari kala saka yang ngono radon apa melarang layum bazana yakti bakal diuncal ake temen sapa alari mau ya Allah jawab kok samin eng buat kesedati layum bazan iku dhabe sumpah mahzubin kang dibuang ae layu prohanna yukti bakal di uncah lagi temen ngono sapa aladi fil hutomah ing dalem neraka hutomah ya kuwi apa neraka sing pokoke penghancur alati yo neraka tu hatimu kang menghancurkan apa aladi alhamdulillah balamin ya Allah kulama yang segala sesuatu ulki akan ditiba akhir memafiha yang dalam hutomah wama adraka mal hutomah
Wa ma utai apa iku adra weh weruh ngono apa maka ing sira. Ai alama kesawen weruh apa maka ing sira mal khutama. Ma utai apa iku al khutama ku sing aran khutama. Narullahi muqaddah. Ai ya dikesete khutama iku genine Allah al muqaddah kang diurupake. Al musa'aratu kang diurupake. Alati tataliu kang bulat-bulat ngono apa narullah. Aitu sebut sembulat-bulat ponarullah alal afidati ngatasi dodo atau ati bulatnya ngatasi ponarullah patuh kripu mongkong wiso ngobong ponarullah haing al afidah wa alam muhang utai rasa sakitnya narullah al-mukodah mau iku asyadu luih banget min alami ghairiha tinimbang warone liyane narullah al-mukodah lilut fiha krono lilut fiha utawi lorone oh ngeten wa alamu haute lorone al-kulub karena lebih panas kan iku asad duhani balik ke al-kulub iku asad duleh banget min alami ghairiha tinimbang lorone selain al-kulub lah kenapa lilut biha krono haluse al-kulub jadi ngomongnya geni sing kena ning lengan karo dodo hati kan gitu innaha saat ini narullah mau alaihi mengatasi mengatasi ahli nar mau jumia dijama'ake apa domiru domir alaihi riayatan krono ngerksa liwana kul maka lumana nih kul ngarepannya anu piye kule kul li humazah lafal kul niku kan mufrad secara arti jama liwana kul muksoda iku dia apa terangkup pakai geni ini terangkup menempel bilhamzi kelawan hamzah muqsoda sing moto muqsoda itu Imam Hafiz Abu Amrin Hamzah dan Kholaf ada sing moto bilwawi muqsoda badalahu hal jadi gantinya alhamzi ayo mudbaqah dikasi geni ini menempel fi umudin ana sing maca fi umudin ana sing maca fi amadin mumaddada sing maca fi umudin Imam Hamzah Al-Kisai dan Kholab ing dalem pira-pira pira-pira cagak bidhommil harfaini hal dua atau dhamma huruf loro umudin wa bi fathaihima lan kawan maca fathah al harfain itu amadin mumaddadah yang dipanjangkan sifatun aihwa dikesertai lafal mumaddadah iku sifatun dadi sifat lima maring lafal qablahu saat turun mumaddadah patakunu mengko ono apa anaru geni iku ya dakhilatal am dakhilatal amadi ono ning jerone cagak-cagake muruk sisan suratul fili utai surat fil fil itu gajah karena di sini diceritakan tentang ada pasukan yang dipimpin oleh Raja Yaman yang memakai gajah. Nah, Raja Yaman itu di bawah kekuasaan Ethiopia. Jadi kalau orang Ethiopia melihatnya ya Abroha itu yang pimpinannya itu hanya gubernur, tapi orang Yaman yang manggilnya raja.
itu menyerbu Mekah dengan pakai pasukan gajah. Iku makiyatun utai surat fil kubangsa Mekah temurune khamsu ayatin iku ana 5 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam taro apa to durung ningali sira. Isibamu ta'jibin iku pertanyaan kanggo gawe gumun. Masa kamu belum melihat? Ai ajib tegese gawe gumuna sapa sira kabeh. Kaifa hari kepriye fa'ala wis nindakake sapa rembuka pangeranmu bi ashabil fil lawan pasukan-pasukan gajah. Lah ada gajah yang paling besar kiriman dari Ethiopia, raja Habasyah yang dikirim untuk Abroha, gubernurnya di Yaman. Tapi tadi yang saya katakan, bagi orang Yaman manggilnya ya raja, tapi itu di bawah Ethiopia. Ada gajah besar yang langsung ditumpangi oleh Abroha. Gajah besar itu namanya Mahmud. Mahmud itu. Wa utai alfil iku Mahmudun. Wa ashabu lan kanca-kancane Mahmud. Abroha hiyo Abroha sing numpakimu. Malikul Yamani raja Yaman, tapi bagi orang Ethiopia itu gubernur. Wadai suhulan pasukane Abroha. Dana wis bangun sapa Abroha. Bison aa ing dalam kota Son'a. Kanisatan ing sebuah gereja. Lius rifa supaya membelokkan sapa Abroha ilaiha maring kanisah mau. Al-Hujjaja ing wong-wong sing padha haji dibalikkan amma kata sing Mekah. Terus walat toko lan ngotori sapa rajulun pa'ah dasa mongkon nuli ngising sapa rajulun mingkinana ta sing kinana biha ing dalam kanisa disingi walat toha lan diusap-usap ke taine kiblataha ing kiblate kanisa. Asal usulnya Abroha itu usul sama Raja Habasyah untuk dibantu pengen gawe gereja yang paling indah, paling besar, tinggi untuk bisa menggantikan Ka'bah, biar orang-orang kalau haji ke Yaman saja itu. Lasing laki-laki dari Kinanah mau iseng ono Ka'bah kok Ka'bah anyar padahal gereja terus di ngising ngono terus diusap-usap ke kiblate bila azurati lantaine ihtiqaron krono ngenyek biha kelahan kanisah mau. Wah tentu nesul lagi, berarti gagal total lagi. Padahal harus dibiayani pirang-pirang, dibantu tongko Ethiopia barat. Fahal apa mau nulis sumpah sopa Abroha layah dimana yakti bakal ngerubuh hake teman sopa Abroha Al-Ka'bah dan Ka'bah. Wah akhirnya dia jaluk bantuan gajah dari Ethiopia. Padahal gajah itu menjadi wong nak cara saiki ini kayak tank ngono. Jadi mbok tombak lakak-lakak, mbok panah ora mempan, mbok pedang bendal. Saking kandele kulite gajah. Kuwi cara iki tank sing modern ngono. Wong daerah Jazirah Arabia termasuk Makkah Madinah iku ora kenal jenenge. Gajah ora kenal. Gajah itu tidak ada di Jazirah Arabia. Itu didatangkan dari Ethiopia. Nah, jadi dibantu betul oleh Raja Ethiopia untuk menghancurkan Ka'bah.
Badi ambangkata bidesi al afialin ing atase pira-pira gajah. Mokon dimuha utai paling depane afial iku Mahmud mau. Gajah sing paling gedhe jenenge Mahmud. Palam mata wajahu mong semangsane. Oh iya. Itu tadi sing dibangun Abraha untuk mau menggantikan Ka'bah itu gereja tadi dinamakan Al-Qulais. Gereja Al-Qulais. Paling tinggi, paling megah, paling luas, pokoknya paling nyaman. Sehingga orang lebih nyaman kudune teko ning Yaman nak golek nyamane daripada ke Mekah. Fahina tawajjahu, moko semangsane padha menuju sapa Abraha sak kancane mau sak pasukane lihat mil Ka'bati kanggo menghancurkan Ka'bah. Arsala wis ngirim sapa Allah alaihim ing atase Abraha sak kancane ma ing barang kosa wis critakake sapa Allah ing ma bi qaulihi dening Allah alam jadi al tak teruse ngeten critane asal usule pasukan itu untuk menghindari pertempuran cukup nakut-nakuti saja berhenti kurang lebih 16 kilo dari kota Makkah. Jadi berkemah dulu. Sambil berkemah pasukannya itu ngerampok onto. Jadi bayi jeneng Nabi ini sugih. Punya onta sampai 200 dirampas semua. Dan dirampas. Abdul Muthalib itu kemudian tahu ada ancaman seperti itu dan tidak mungkin dilawan. Pasukan yang datang terlampau kuat. Maka dia berdoa di Ka'bah, menyerahkan diri. Ka'bah itu milikmu ya Allah, selamatkanlah oleh kamu. Dan saya akan datangi Abraha untuk menyelamatkan unta saya. Pembagian tugas. Ka'bah urusan yang jenengan ya Allah. Kulo urusan kulo untuk kulo dirampas 200 tadi. Terus akhirnya Abdul Muthalib itu marani Abraha. Lah terus apa maksud kedatanganmu? Kata Abdul Muthalib, urusanku adalah untuku kuwi tolong dibebaske. Lah kata Abraha, bisa? Tujuan utama saya tidak untuk merampas unta. Asal kamu jangan ganggu, saya ingin merobohkan Ka'bah. Apa kamu tidak ingin apa menyelamatkan Ka'bah? Atau hanya kamu ingin menyelamatkan untamu? Kata Abdul Muthalib tadi, urusan unta itu unta saya. Tolong kembalikan. Urusan Ka'bah itu urusannya Allah. Ada Tuhan yang memilikinya. Biarkan Allah yang menyelamatkan. Akhirnya untungnya selamat, untungnya Abdul Muthalib dilepaskan. Nah, Abraha rumangsa seneng, wah kinko, kita akan bebas untuk menghabisi Mekah Ka'bah tanpa ada gangguan kan ngono. Dadak Allah mengirim burung ababil. Alam yang jaal apa tuh turun dari akhir sapa Allah. Tegese wis jala wis dadekake sapa Allah. Kaidahum ing reka dayane Abraha sak kancane lihat mil Ka'bah ing dalem merobohkan Ka'bah. Iku apa fitadrilin ing dalem ya. Fitadrilin ing dalem kerugian dan kehancuran. Wa arsala lan wis kirim sapa Allah alaihi ing atas Abraha sak kancane. Oh ya, laki-laki yang dari Kinanah yang ngising mau nenggone gereja Qulais yang dibanggakan itu laki-laki itu namanya Malik bin Kinanah bukan Dilmunijen Malik bin Kinanah
Bismillahirrahmanirrahim. Toiron ing manuk ababilah ya manuk ababil. Manuk itu datangnya bergelombang. Jama'atin hali jama'ah, jama'atin hali jama'ah. Ila, terus didawaknya apa la wahida. Ora ana mufrad iku maujud lahu gede ababil. Ka'asatir. Wa qila didawaknya apa wahida. Kuwi mufrad. Lah, manuk ababil kuwi rupane ireng. Kaya manuk itu apa? Kok malah? Manuk itu ngaji. Aduh, manuk ireng kaya ababil. Medeni wong. Itu datang dari arah. Dari arah apa jenenge? Lautan bergelombang datangnya. Setiap manuk ya, membawa 3 butir, anggon murah membawa 2 butir tok. Membawa 3 butir. Terus yang dibawa batu. Bawa 3 butir batu, ya kaya batu kreweng sing panas. 2 dicengkram di kakinya, yang 1 dicengkram di pelatuknya, di mulutnya itu. Oh, wakilan didawati apa wahiduhu mufrati ababil, iku ibaul, wa abal, wa abil, ka'adil lo mirtah hasikin. Loh, manu ababil mau, tarmi kang melempari, sapa tairan ababil mau him ing abrah sak kancane bihijaratin kan batu mau min sijilin saking mau kreweng sing dipanaske sing di panja alam kon dadekake ngono sapa Allah hum ing abrah sak kancane kasfin ingkang kaya dene godhong makulin yang dimakan. Yang dimakan oleh apa jenenge? Oleh dimakan oleh kewan. Kawaroti zarain koyok godong wit-witan akalat kang wis mangan hueng warok apa ada wabu kewan. Wa jasadhu lan gawe hancur napa apa ada wabu ing hueng warok mo. Waftat-tat lan gawe tegese hancur padha wae. Apa jawab mau hu ing asfin. Godhong yang dimakan dihancurkan. Ai ahlaka tegese menghancurkan. Hu ing abrahasa kancane sapa Allah taala. Kul wahidin untuk setiap orang pasukan iku bihajarihi kelawan 1 batunya. 1 batu cukup untuk membunuh pasukannya siapa? Abroha. Maktubin kang ditulisi alaihi ngatas hajari opo ismuhu jenenge wong sing wis ana ditulisi. Iki untuk sing jeneng iki seneng iki pas tepat. Wa wa utawi hajar sing di gawa manuk ababil mau iku aku baru luwih gedhe minal ajasa tinimbang butiran apa kacang adas mungkin ora ana wa suhururan wis cilik minal himsa tinimbang butiran apa jenenge himas mo yukhriqu kang iso tembus ngenapa hajar mau albaidota ing topi wajahe tembus warajulan tembus ning wong wal filal gajahe wayasilu lan tumeka ngono apa hajar mau ilal ardi wa bumi iki tembus
Bagana lan ono apa haza iki mau tarmihim bijarah mau iku amu maulidin nabi tahun kelahirannya di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula wong dhisik kanggo ngemoti anak-anak cilik ben ngerti. Nggih nggih lagune. Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Makkah dinane Isnin wulan Maulud taun Gajah niku taun kelahiran. Jadi menjelang kelahiran Kanjeng Nabi ada seorang peneliti dari Prancis, saya lupa namanya, profesor peneliti, itu meneliti apa benar ini, karena sementara orang kan tidak percaya, mosok sih ono burung ababil barang. Ternyata di kurang lebih sebuah desa 16 km dari jaraknya dari kota Mekah, pusat kota Mekah, diduduk menemukan dia ada tulang belulang gajah dan tulang belulang manusia. Padahal di Jazirah Arabia tidak ada gajah. Berarti gajah kiriman dari Abroha dan menyerbu Mekah itu tenan. Sampai profesor itu kemudian masuk Islam.